sembah nuwun. Iya Mas, iya. Bengi iki awake dhewe tinimbalan sowan ana ing laladan Yoki Dengkeng Wukir Sari Mogiri. Heeh. Padukuhan Dengkeng Kelurahan Wukir Sari. Imogiri Bantul. Oh iya. Mulane kuwi. Alhamdulillah. Bengi iki kanthi kahanan sing ngremenake. Iya. Wajan kabeh kanca-kanca kompak karang kuat lemacang. Ha iya. Pokoke sanggre lawe enak. Wah, enak tenan mau wajan. Wah, enak tenan wis kanca wis pokoke favorite kanca-kanca. Iya. Anggere ana rambak kulit sapi, ha kuwi wis ngono ku Mas Moko langsung wah, nggon aku. Ha iya. Karang senengane dhewe-dhewe. Mulane kuwi. Iya. Alhamdulillah. Iya. Bengi iki kanthi acara apa, Mas? Iki acarane merti dusun 4 padukuhan. Empat padukuhan ki ning antarane ya kuwi sepisan ngono Dengkeng. Terus Karang Talun. Karang Dawa kono. Udu. Karang Talun ki ora mung Karang Dawa tok. Kene iki ana Karang Talun. Ngono. Iya. Terus Pedukuhan Jatirejo. Sing keri dhewe Pedukuhan Karangasem. Lambeng iki sing kajibah sing dadi tuan rumah merti dusun taun iki ana ing mapan ana ing Padukuhan Dengkeng. Heeh, jatahe Pedukuhan Dengkeng. Iya. Alhamdulillah. Kok sik, Mak? Janjane merti dusun ki sing kepiye? Ya kuwi naluri. Naluri? Iya. Naluri utawa adat istiadat sing wis turun-temurun dilakoni saka para nenek moyang leluhur jaman dhisik. Iya. Heeh, iya mulane kuwi sing ora iso ilang selawase urip. Ya mung nderek njurung pamuji muga-muga kanthi anane merti dusun iki. Sri Semara Bumi sing mapan ana ing bumi kene tansah semulur anggone ngayomi warga ning tlatah kene. Iya. Sartane Gusti Allah gampangke kabeh urusan. Iya. Kabeh kebutuhan, kabeh urusane para warga iso digangsarke, dilancarke, ora ana alangan apa-apa ya Pakmu. Amin. Gangsar lancar ora ana alangan apa-apa. Iya, sumrambah mring kalurahan. Amin. Ya pancen sing dijaluk pamujine pancen ngono. Oh iya. Lah iya makane ya awake dhewe ya nderek ndedonga njurung pamuji. Muga-muga para tani sing mapan ning Tegal kepanasan tandurane tanem dugut 1000 tuwuh ngrembaka panene melimpah kabeh. Amin. Panene apik kabeh. Amin. Ora ana sing zong siji-siji ya. Amin sing disuwun ngono. Iya. Sing dadi pegawe PNS lan sak piturute muga-muga ya enggal mundhak derajat pangkate, mundhak bayarane. Angger mundhak bayarane ngono kuwi setiap pedukuhan arep rasulan mesti disokong. Iya. Mesti ana dana. Iya. Saka sing para-para pegawe-pegawe kuwi ayo mesti wae. Akeh pegawe ning kene iki akeh banget. Akeh banget tak terhitung. Iya. Iki masalah ing Gunung Kidul iki nggon aku kono lho. Iki panene wis panen pari. Iya. Mula kanca-kanca wiyaga ya ora mung kanca-kanca wiyaga, warga ning kene ya. Misale kapan sela ya dolan ning dhuwur, dolan ning jeruk legi, dolan ning unut. Mengko ora ketang ming sak gegem mengko bali tak gawani beras. Iya. Ya men ngrasake hasil ana ing bumi Gunung Kidul kana, Mas. Ha iya, pancen kudu ngono. Iya. Menehi wong ki ora ana enteke, menehi wong kuwi ora ana kurange, ora lokak malah kepara kebak. Ha iya, kowe bojoku rak ya setuju to? Setuju. Nek aku cocok, aku ki ora tipe bojo sing cethil ki ora. Ha iya, wis sampean pokoke kudu sing sip, pokoke sing kenceng anggone ibadah. Ha iya pancen kudu ngono.
Bengi iki akeh tenan bakul ora sebaene. Heeh, didongake. Iya, muga-muga ya lancar. Iki mau sore ya wis dipucuki. Sapa sing mucuki? Iki mau apa dalang cilik saka tlatah kene. Iya. Sinten wasmane nika, Mas? Sapa? Ega. Nah, Adi Mas Ega. Oh iya, Adi Mas Rega, ya karang kuping tuwek iki ora. Ha iya. Iya. Kowe ora kupingmu sing sanglir ning pancen sing yoga kuwi Jawa lambe ora ikhlas arep ngomong ora ikhlas. Andekno nek maido bayaran kok kiyenge ra jamak. Mulane kuwi ya iya. Ora masalah. Tak uja. Ora tak uja ning pancen aku berusaha membahagiakan. Oh ya pancen kudu ngono. Siap. Pokoke kanca-kanca arep nyate, ya ayo nyate kabeh. Ora ngomongke siji lan sijine wis kabeh. Pokoke nom tuwa gedhe cilik, ayo misale kapan arep dolan ngejak dolan ya ayo. Ning ya aja mung aku tok sing bayari, kadang mengko misale ana sing lagi kebaten dinane ya Mbak Niken kuwi mesti njajakke. Ha iya. Mulane ngono. Kabeh sinden semene kuwi wis tau njajakke aku kabeh. Ha iya. Sing bar kepayon wayang urung njajakke aku. Sopo? Ae Kang Masku. Kepek kae. Ha iya. Ya ora masalah. Awake dhewe ya atur panuwun karo panjenengane Pak Dukuh. Iya, sapa? Panjenenganipun Pak Nur Sidik. Ya, matur sembah nuwun sanget Pak Dukuh, sampun fasilitasipun luar biasa. Iya, matur panuwun uga kanggo para panitia sing pancen wah le mapake parkir pancen ya. Le profesional ki lho. Ngapa? Dalane iki nuwun sewu ki pas mepet. Le parkir wah jan iso profesional le ngatur parkir. Ha ya pancen ya terarah dan mestine kompak. Wah jan. Ya Karang Taruna pemudane ya pancen guyub rukun kompak. Ha ya ki ana laser ngono mangken. Ayo wis kowe iki men kok ngurusi ora aku sok biasa nek mayang ngono kuwi ana sing nyoroti nggon kelir ngono kuwi biasa. Ayo biasa kondisi nek ndelok wayang ya ngono kuwi. Ha iya. Nah aku mesti tak sorotke nggon kupinge dalange ngono. Lah ya mulane kuwi sok jahil kok aku kuwi ha iya. Aku ki nek ora ngisruh sak wayangan ngono kuwi rasaku kok ora genep. Ha iya. Ning kapan-kapan kuwi mesti bakal dikisruh karo Wiyaga. Ya men. Aku mesti nek dikisruh Wiyaga mati tenaku dlang kudune ngono, malah mati tenaku tung ndelep ngono aku kurang arep ning mburi kurang arep muni ayo ora kena. Ayo. Sekarang yo men aku ki gelem ngisro ning ora gelem dikisro. Ha iya. Ora. Ayo wajar ngono kuwi wajar. Iya. Kisro nggon bab ketika ning panggung ora masalah, ning aja kisruh ana ing jroning grup kisruh kuwi enggak boleh. Iya. Aja ngasih kedadian meneh. Iya. Kok nganggo meneh ki apa wis tau? Weh, kowe iki nek ngerti. Iya, aku ngerti ning aku meneng bae. Atur Pambagyararja tuwin wilujeng rawuh. Tamu undangan sedaya priyagung priyayi ingkang lenggah wonten ing mriki. Bapak Haji Abdul Halim Muslih minangka Bupati Bantul. Lajeng saking Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Ugi saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul. Ugi penjaripun Bapak Dr. Andes Haji Muhammad Idam Samawi. Ugi Bapak Haji Ibu Hajah Tustiani SH minangka DPRD DIY. Bapak Hanung Raharjo ST minangka Ketua DPRD Bantul. Bapak Slamet Santoso SIP minangka Panewu Imogiri.
Bapak Susilo Hapsara SE minangka Bapak Lurah Wukir Sari. Mau wis ngaturake utawa maringake ya kuwi tokoh wayang. Oh iya. Saka ing Pucung kene. Asli produk kene. Udu ya. Udu ta? Udu. Gawan kotak. Oh, gawan kotak ya. Tak kira. Aku ki pangleng nyawang kotak kentheng ki pangleng wah. Suwe ora ketemu. Wah, angger ketemu wayang semene mbane kita ambungi. Iya. Makane ku nek dititik nggon rai, nggon pipi wayang ngono kuwi mesti ana tilas cangkemku. Ha iya. Sangka senengku. Ha iya. Ajuang ya melu-melu weruh wayang apik kaya ngene melu ngambung. Ayo komoh sak rai-raine. Wis ora fokus ngger weruh wayang apik ngene. Ha iya. Awi aja fokus weruh wayang apik. Awi fokus mingkem kowe kangelan kowe. Ya aja ngono ya minggu gojekan. Heeh. Bengi iki ana bintang tamune. Heeh. Wah jan nganti biru maya-maya. Heeh. Sapa? Mbak Tatin karo mbahku Mbah Sehono. Ya pancen ya. Iya. Disepoti. Ya iki Mbah Sehono sik sing tak kon jumeneng. Ben Pambagyo Raharja atur kula nuwun ning kene. Heeh. Dimetaramke Mas. Iya, monggo Mas Roni. Todok, todok, todok. Watele gaya ya. Mboten gaya nang omahe dhewe kok. Wah, Entel awen ganggu aku sikat tok. Ah, etel wae ngono lho. Dadi ana karo tangga teparo dhewe iki kudu sing tangga teparo dhewe. Wis do apal kabeh, wis dadi kudu turu kabeh. Lah. Lah iya sing grapyak semanak karo tangga teparo. Ane aku yang geragap niki wau. Geragap pripun? Biasane munggah kene iki biasa dikawal polisi bareng padake kecekel KPK. Lah napa sing awal napa kula ora weruh. Pak polisi malah deg-degan aku bel kancaku wedangan. Ya wis wedi karo seragam kuwi mau kaya. Nggih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah penontonnya full kebak. Wah full nganti ora iso diitung ngono. Gelase le kodrong. Oh wis dijok. Nggih. Iya. Nggih matur suwun awit kula katimbalan marak sowan wonten mriki. Matur nuwun sanget nggih. Nggih, sak kamat-kamat caos panglipur. Nggih, sinaosa napa, Jabi? Sinaosa napa? Ora usah nganggo sinaos. Biasane ngono kuwi matur sembah nuwun ngeten-ngeten sinaosa ngeten-ngeten. Ah mengko nek wis nampa. Ngopo ya? Nggih. Niku acara menapa, Pak? Sakle dalan. Wayangan wayangan takon. Oh, wayangan to? Nggih. Oh. Acarane merti dusun. Sampeyan ki ya wong kene kok ora ngerti lho. Sampeyan ki wong piyayi kene kok ora pirsa lho. Aku turu kok. Iki cah cilik nang ya kemethrak ya. Iya. Nek saiki ra cilik, mula Tatin mengko tak weling. Kowe aja ganggu Ki Yusuf ya saiki. Nek mbiyen isih 110, nek saiki 220. Ya. Adi nek kowe sembrono, tegangane saiki wis dhuwur iki. Kaya gardu listrik. Iya. Mugi-mugi sak sampun merti desa, mugi warga mriki saged bagya mulya. Amin. Kasembadan napa ingkang dipun gayuh. Amin. Rezeki lancar barokahi. Nggih. Semanten ugi ingkang bebakulan nggih saged jebul. Amin. Laris kabeh. Laris kabeh. Ingkang wonten rantau ugi slamet wilujeng lan kathah rezekipun lan saged mbantu
merti dusun. Amin. Saya kompak. Nggih. Yel-yele saged mboten wonten yel-yele mboten mriki. Hah? Ya. Dengkeng kompak. Apa? Ayo, iki saking penonton iki akeh tenan. Heeh. Heeh. Berarti malah sing digawe nang mburi kono. Heeh. Sajake nang ngembung. Ha iki ya karang tanggane dhewe, kowe mau pojok kono, yel-yel apa lek ngono. Ha iya. Nggih, dengkeng kompak. Heeh. Dengkeng hebat. Gitu. Wah, diapalke ora to ya? Ya wis pokoke ndedonga sing sae sing prayogi. Sing penting saged kompak. Nggih, leres menika wis. Nuwun. Nggih saiki tak ngedeke Mbak Tatin. Nggih. Ben disepoti karo kanca-kanca. Iya, men bukane apa wis ngono sak keleme lah. Aku ora. Ini rasa dibuka buka dhewe. Ayo sok kaya ngono. Ayo Cak, kanca-kanca sepati men Mbak Tatin semeneng Cak. Spote rada apik. Wah, apik. Apik sandangane sampean ya. Apa regane mundhak kok ora apik? Sapa sing mundhak? Dalange. Oh, dalange. Nek kowe karo aku ki ajet. Biasane aku melu Ki Yusuf iki. Heeh. Wingi kae gek nang Klaten aku disepoti mentok-mentok. Oh, nek kowe ya ngawur. Wingi nang Wonosari aku disepoti gundul-gundul pacul. Mongko kowe ora ngerti apa iki gundul apa? Wong mesti wong ora ngerti kok ngomongke gundul. Ki mau sirku arep tak sepoti sluku-sluku bathok men mulunus kaya bathok. Kowe tau weruh bathokku piye? Heh? Heh? Wis tau weruh bathokku? Lah tau dek zaman munjung apa to kae? Apa? Kapan? Cek Tin. Kok kowe dadi ngerti bathok iki? Lah ngapa ta? Coba padha rapiye bathok. Emang jenengan tau weruh? Ora usah omong-omong ra. Lah piye ta? Ketoke aku urung tau tak duduh-duduhke lho bathokku. Wo, kleru waskom. Saisane lho. Ora. Nggih menika saged pinanggih malih kalih Ki Mas Yusuf. Yusuf Nggih, menika Mas wonten Yusuf. dengkeng jenengan kok dengkeng iki kulino dengkeng ini apa ya? Jenengan kok dengkeng. Nek sing jeneng dengkeng ki Lah iya makane. nek ngene dilungup. Kok arahe ngono iki lho. Piye to? Lho, kok arahe Nek ngono. arep dingloki teko ngene wae kok teko Dadak dipapan menggok. kene. Menggok. Gravitasine bumi. Dadi kaya aku ki kalau kena magnete ngono lho. Kok isa-isane nggih. Ya iso. Derek matur nuwun kagem Nggih. Pak Paiman. Pak Paiman ki sing ngandek. Sing lantaran beliaunya saya bisa ada di sini. Oh, Matur nggih. sembah nuwun nggih Pak Paiman. Mugi panjenengan tansah sehat selalu, lancar anggenipun pados rezeki. Amin. Kalih Pak Ngadri. Pak Ngadri. Ya. Iki loro keteke dudo kabeh ta? Ora omong-omong. Lah sing sepuhmu Pak sapa Pak Paiman? Heeh, Pak Paiman. Kae iki gawene nang Bali. Heeh. Kuwi adol manuk. Ning manuke dhewe mah ra payu-payu. Lah ya mak iki Pak panjenengan nika napa yang anu kerjanya itu apa? Bakul manuk, Mbak. Beh, aku mending ngene. Lah kok jenengan kok manuke malah urung payu aku. Angel ya, Mbak, jenengan kersa napa wae aku ya ngono. Aja. Manuke jenengan wis ra iso manggung aku ya. Apa manuk kok seneng growol? Growole sapa? Ambuh klon-klonin. Nggih kalih nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki nggih padha pokoke sing penting sehat kagem sedaya mawon menika nek sehat ki arek ngopo-ngopo iso Mbah. Dadine umpamane duwe duit nek ra sehat ya piye ya ta? Iya. Sehat adalah utama. Dadi
Sehat selalu kagem sedaya mawon, lancar anggenipun pados rezeki, tansah guyub rukun. Kek sesuk iso ngundang wayang meneh. Ngoten. Besok golek dalang cilik lah iki gedhe. Lah, Ora ya aku tetep cilik. Wah, tetep cilik. cilik apa? Heeh, ora Deng. Tak Yo. delok nek cilik iki sepi. Kowe kok ya nritik to? Lah, jane- Delok nggon kuwi rung tok delok malah. Nek aku rasa rujuk karo panemune sampean mau. Lah napa? piye? Nek ngendikake nek sehat adalah kunci utama. Ya ora mung sehat tok, waras suwi. Waras. Sehat to sugih nek ora waras edan. Oh iya, oh ya Mbak. Yo, sing penting sehat waras. Waras. Bagas waras duwe duit. Kok ta? Heeh. Kok ora? Heeh. Nek tempe waras ki luwih enak nek bosok ya. Dinggo nyambel enak ya Tin ya. Ambuh aku ora ndek tempe. Tenane Tin. Ora ndek. Nek nggon aku daerah nggon aku Kulon Progo kuwi terkenal iki geblek karo Geblek. tempe bengo. Kuwi sing tak senengi aku ling geblek kuwi terus ketemu tempe bengok. Neng Kulon Progo kuwi. Heeh. Ono Tempe benguk lak ireng ya to. Heeh, tempene bengok iki ireng. Heeh, ireng ning ora gosong. Heeh. Ora. Terus nganil kan lho ana putih-putih kae. Kuwi tempe jenenge tempe bengok. Sing putih kaki jamur, fermentasi. sengek. Kok jamur ta? Lah yo Jenenge fermentasi. Kanil kuwi saka santen le. Oh, tak kira yo beda karo tempe dele kaya. Jamur. Itu ya. Ata tempe semene iki santene sepira? Tempe bengok kuwi lho, Tin. Wong aku iki gur ngandake panganan nggon aku. Nek aku ora dodol tempe, Mbah. Wo, kelas mempeng aku. Aku nek aku dodol tempe nek kowe tuku terus. Yo ora. Lah Iki ya- lho sing jarike kaya tempe bengok kuwi lho. Lah ngapa? Lah ya kaya tempe bengok aku. Kok iso? Lah ya kuwi bunder-bunder. Nek kuwi kara dadi rada atos. Nek karo iki mah empuk, nek bengok rada Nek atos. kene krecek sing enak. Krecek to. Kene panganane apa? Krecek ono. Krecek. Terus Ya, kowe yo ndek krecek. endi ta? Kok kabeh templek nang aku ya tempe ya growol ya krecek. Kok rumah sawu iki swalayan yo. Apa-apa ono. Engko nek aku panganan mbok pangan terus. Ya ora. Iya, iki ana pamundutan. Oje, monggo. Saking kula Pak Suharno saking Padukuhan Jatirejo RT 1 Wukir Sari Mogiri penggemar setia Ki Dalang Yusuf nyuwun setunggal kembang rawe kalian Fragmen Suminten Edan ingkang kalian Gubuk Asmara ya. Terus niki enten melih tak wacane siji-siji sisan. Nggih, Saking diwaca. heeh. Saking pawon Bu Bin Jun Cinomati Kebon Kuning Terong Delingo Bantul menyediakan paket ingkung ayam goreng kampung paket wisata tempat rapat kirim saged tempat rapat ngono iki ora ana titike kirim salam kagem Pak Haji Untung Raharjo nyuwun caping gunung matur sembah nuwun sampun transfer 300.000. Wah, alhamdulillah. Jenengan nderek bingah mawon. Lah iya. Teng rekening kula. Sing penting ngrungokke, Mbak. Ayo Krungu to, Mbak? Wah, tak gawe budek. Lah ngapa? Malah emosi. Kono maca etuk-etukane. Lah Nek ora apa-apa. jenengan oleh ora Oh, ketok boleh iki nek yo nggo kowe, Tin. Nggo aku ta. Nah, aku rak kur pelantar. Oh. Ya kek dibuka. Yo alon-alon ning buka kowe wis wong tuwa kok yo. Iya. Weruh ra? Yo diwaca. Ayo weruh ora tulisane. Kowe kepengen krungu suarane. Piye? Piye ta? Suarane le maca lho kok suara kertas. Krungu ngomong nek suarane rak yo kur krungu ora budek. Wong tuwa nek ora wong tuwa wis tak Sungkeke. Nek rak santene. santene kaya nek tuwa ya wis kecut. Alah tekate dinget. Wis cair. Dinget to nek iki ya Aku kok maca ora. Ngomong wae. Salahe kok ora ki omong. Sareh Menika saking Fajar Group. Nggih. Persewaan tenda dan
perlengkapan pernikahan. Nggih. Grosir perlengkapan rumah tangga. Minimarket. Bebek goreng. Cuci mobil. Oh, nika Pak Haji Saidi. Nggih. Nggih, nika sedayu nggih. Nggih, Fajar Group. Pajar Group nggih. Minta lagu Jole janji. Jole janjine. Piye to? Aja lali janjine. Ora nganggo aja. Apa? Lali janjine. Lah menawa kowe tak elekke aja lali janjine. Nah, Ngapa to? Iya. Suwe-suwe kempit tenan iki wong tuwa. aja lah aku ora iso dikempit to. Wis ora apa-apa ndak. Apa kok sing arep dikempit kene kok? Bekase simbah ayo ora gelem no aku. Ora apa-apa aku ya tunggu ket mau kok urung aku. Nggih, kalih Cap apa? Podang kuning. Oh, podang kuning. Kok arep caping gunung pripatku. Nggih, mugi-mugi dusun Dengkeng tansah manggih Karaharja. Nggih, amin. Nggih. Ki Yusuf mugi tansah sukses. Sukses. Nggih, amin. Nika kagem Mbak Tati. Gua aku lho. Ana Yo, meneh. bejane dhewe-dhewe kono Pokoke kok ora ketan diwaca tek awake dhewe to medun ya, Tin. Ya. Pak Haji kok anu, wah kok sudo, Pak. Aja tok buka ngisini-sini. Lah piye? Saru. Saru akeh wong kok. Lah Nek kan- bukake tok kosongi gek kowe mubeng tok kon ngiseni. Kuwi jenenge njaluk rono-rono. Ya ora. Nggih, matur nuwun Pak Haji Saidi. Pak Haji Saidi. Nggih. Kuwi penggemare awake dhewe tenan. Ning ndi-ndi kok ditutke. Apa? Wah, tenan. Kuwi penggemare Mas Yusuf lho. Ya Mas Yusuf ya kowe. Oh apa? Lah iya. Ya wis alhamdulillah. Lah iya, Biasane Pak Saidi iki spesial nggo aku lho sawerane iki. Wonten mengke saking bingking nggih. Oke. Nek spesial jenengan menika ingkang transfer dadi nek sing langsung ngene langsung tak candak. Loh, Nggo aku. Pak Saidi iki piyayine sregep telaten mbok aku wayangan ning Jakarta wis diluruk. Biasa Mas niku nek ngalem ki mesti anje jaluk. Nganti kaya ora hafal karo sing jenenge Mbak Tati. Iya to, Dik. Menika saking Mbah Blangkon. Nggih. RT 02 Dengkeng. Nggih. Produsen kasur, bantal, guling, spray. Apa iki? bed cover. Bed cover. Wah, lah wis kowe tok wae ana kok, Tin. Kowe iki ya wis kasur, guling, Komplit. komplit. Bisa nggo turu wong loro, bantale kowe loro. Nggih, nyuwun caping gunung. Bawane dijengglengke. Heeh. Nggih. Wonten karo 0,5 juta. Kok tenanan ora yo. Upama kurang kok ya ditambahi. Menika sampun Pun monggo. gandeng sing duwe sak kono Mbah, saken siki ya. Wah, jan omah risi aku. Lah piye? Kurang enggak? Ora urung kerumat-umet ya aku ya. Nggih menika minangkan ingkang pundi riyen Mas Yusuf? Wong iki ya iso akeh. Niki enten sing nyajeng nyumbang Iso akeh. lagu. Nggih. Tembang Gending Sinom Ketoprak. Dari Pak Suginar warga Solawat Palu Pilaras. Iya. Engko men diunggahke ning panggung. Iya. Iki karo kirim doa. Iki gandeng ya mengeti apa ya gur mengenang ora ulang tahun ora apa lah. Iki ya gur mengeti rasa duka nalikane tanggal 17 Mei Oh, nggih. 2006. Nggih. Ana musibah gempa bumi bumi. sing menimpa Jogja Jateng khususipun Bantul lah. Nggih. Nalikanipun tanggal 17 Mei 2006 jame jam 5 jam 6 kurang 5 menit utawa jam 5.55 selama 57 detik sebesar 59 skala Richter dibayar tunai. 5, kowe mah arep nikahi sapa Ora. Kok dibayar Tin. Biasane sebesar ngono kuwi. Aku nek kelingan gempa terus direjes to aku. Lah apa? Ngapa tambah? Lah sak kampung nggonku ki ambruk kabeh. Heeh. Mlayu kabeh. Ning hebat ora aku tok. Lah ngapa? Liyane do mlayu aku tetep meneng ning jero. Lah Lah ngapa? ngapa? Kurukan semene, Tin. Wis jenenge kurukan mergo ora iso mlayu. Heeh. Nek iso mlayu ya mesti wis jrantang. Ah iya ning alhamdulillah selamat Tin. Iso ketemu kowe meneh. Alhamdulillah ya, Mbak. Heeh. Cik dinei. Ah semene Tin. Coba nek semono
ngono. Olah jen. Sengane. Nggih, ya ayo do kirim donga ya ndongake semoga para korban sing Arwahipun arwahipun tinampi wonten ing kasuwarganipun Gusti Allah. Amin. Sing luka-luka ya mesti wis mari kok ya, Mbah. Nggih. Niki mangke anu lho. Pak Dewan, Pak Hanung. Nggih. Mangke badhe minggah panggung. Wah, nggih. Maringi Tinggalan. kok arto gitu. Sesuluh Ora ngono. nyuluh duit. Agur padha wae to sampean. Apa? Nggih. Mangke napa Sakniki mawon prayogane kados pundi monggo. Sakniki mawon masalah. Selak kondur biyen. monggo Heeh. Pak Hanung. Monggo Pak Anung dipun sepati Jane aku ki Heeh. nang kene kudu sopan monggo Pak Hanung. Biasa nek petuk piye dap. Ayo kok ngono. Kanca e. Kancamu ta, Mbak? Kanca. Kok kabeh-kabeh rumahku kanca ta? Amang anggere sugih kanca. Oh, ngono ta. Kowe nganggep kanca ki men sugih ngono lho. Lale ben ketularan ya. Heeh. Monggo Pak Hanung. Mengke Mas sepati metaraman Mas. Tuduk. Tuduk. Oh oh. Iyalah, panjenengan ta Pak ta. Lah kok ya. Duh, calon sini-sini iki. Padha nggih. Sekedap kok panjenengan kok lami mboten nganu Pak. Pun kesupen nama kalih kula. Nggih, Mbok. Oh, Nek ngeten iki kaya angka 100. oh kok 100. 100. Oh, nggih, nggih. Nggih ta? Berarti Ya tetap nggih. Kanca dhewe. Mbah, wis kaya angka 100 berarti engko minimal 100, Mbah. Ora ndremis ngeten iki, Pak. Aku isin au. Isin au. dalu yucange. Wilujeng dalu, Pak Monggo, Anung. Nggih. Radi majeng mriki lho ben ketok lampu. Mas Dap. Biyen ngetoprak karo aku. Sesuk payu neh lho. Ah, nggih. Pak Lurah. Ah, jeng diundang mulih nggih. Nggih. Dagelane kula kalih Pak Hanung. Dap niku komplite napa? Napa? Dap niku panggilane akrabe Dap ngoten lah. Dap kok cap. Wah, Aku muni Dap wah lah nek talingan. sing bolong malah nggo nuntu. Dia sugeng dalu Pak Hanung. Sugeng dalu Nggih. Kang Siono, Nggih. sugeng dalu Mbak Tatin. Injih, Mas. Lalu Bapak Ibu sekalian, Pak Panewu, Pak Lurah, Bapak-bapak Dukuh, Bapak-bapak Ibu tokoh masyarakat Pucung Raya lan sedaya ingkang rawuh wonten ing dalu punika saestu menika acara ingkang gayeng regeng. Gayeng menika berhasil saestu menika. Alhamdulillah gitu. Kirapmun Nggih, wah. 3 gunungan. Delok napa jenengan wau. Lah kula niku melu 3 gunungan pesertane wonten 1000 orang. 1000 luwe. 1000 luwih, Pak. Niku. Pundi wau. Wow, ten Dengkeng, Pak. Kok ora petuk? Lah kula ten Griya kok. Tak kira iki ngerti dene no lho, Mbak. Diomongi. Ya YouTube to. Oh, ngono. Main YouTube. Wah. Ora mergo diomongi Pak Man wae apa? Ya diomongi dudu YouTube. Lah nang seneng. Monggo Pak Man. Nggih. Tanggal pinten Pak Lurah? Tanggal 16 nggih. Nggih. 16 napa? Soprakan. Agustus napa Desember? Juni mawon. Oh nggih, mangke Napa kok. Mei? Nun, 16 Mei mawon jenengan. kula supitan nih. Oh, ora ngoten. Nggih mengke mawon, nggih nek Mei wis kliwat. Ah seneng aku. Kok rong rogoh ya.
Oh, mun mang diketak mawon. Ya kok sik mong urung ngendikan kok. Nomor rekening. Oh, nggih, nggih, nggih. Isin ya napa kok. Kula ya isin ngoten niku. Ini kula ngono aku. DP-ne sik. Ngono aku susulno. Nomor rekeningku. Kaya gempang aku susulan. Karep munggah ngono. Oh iya, engko tak susul, Tin. Gak. Wani napa? Nun. Wani napa? Wingi bar pedhok niku kalih sinten jenengan? Mantenan bareng niku. Kula niku pancen geleman kok. Tak kandhake lho. Mboten nika bojo kula. Nek iki aja sembrono iki streaming gak aku cedhak omah. Engko kon mulih padu iku aku. Rentok lawang. Iki tak jaga nek iki. Anu Bu patenono dela ya. Aku agek kegiatan. Kegiatan. Nggih. Monggo badhe ngendika Pak. Bapak Ibu sekalian ingkang tansah kula hormati, sepindah ngaturaken agung matur nuwun awit wekdalipun dumateng dalem lan apresiasi dumateng sedaya warga masyarakat terkhusus wonten ing Pucung Raya khususipun warga Dengkeng ugi ingkang wonten ing dinten menika ngawontenaken merti dusun ingkang dipun tutup kanthi wayang sedalu natas. Insyaallah kanthi merti dusun menika sedaya warga Pucung Raya mangkenipun diparingi kesehatan, diparingi kelancaran anggenipun pados rezeki lan insyaallah kedepanipun dadosaken wilayah napa dene warganipun sedaya pikantuk kesejahteraan. Amin, nggih. Anu dagelan nggih didongake, Pak. Nggih, mugi-mugi dagelanipun tambah pajeng lan monggo kita dongaaken mugi-mugi Mbah Seana sehat tansah dipun paringi job. Amin. Lan sehat sik penting nggih. Saged dagelan melih toprakan bareng gitu. Tatun nggih saged ngetoprak kok Pak nggih. Nggih. Wingi turut toko nggih. Wis jenenge ra ketoprak. Lho ngapa to kae? Ngemis. Ora tegese dodol ketoprake lho nek Jakarta. Kok turut toko. Ya ora nesu ngono kuwi. Nesu tak pisah kowe. Lah, aku apamu? Wah, kaya soto ya dadak nggo pisah barang. Menika menapa malih, Bapak? Nggih, monggo. Kadosipun sampun. Ngambok meleh. Ah dereng lho, Pak. Oke lho kathah nek nunggu. Ning mboten wonten ingkang kantun nggih, Pak. Mboten. Lah ale kula menawa mboten sekeca. Wong rung tutuk kok wis mampung nek. Lah mboten sekeca to? Pun kula titipke panitia. Waduh, nggih, wis pun ngoten mawon. Wis kuwi endinge anggere panitia wis ya nggo namung niku. Lah jenengan yo cedhak, ra yo sambatan. Wah, lah nggih. Wong kula niku remen kok. Nggih to. Wong apa-apa. Pasarane ora penting to amplope. Mboten, Pak. Isine. Isine mboten penting. Kula mboten mikir duit. Nggih pun ben dipikir panitia niku wae nggih. Akene mikir dagel wae angel kok mikir duit gitu. Lah kuwi. Wae penting dagel. Nggih. Waduh wetenge. Ece. Tak saingi le Loh, dagel lho. sama-sama atlet. Wah. Saya atlet lari, ini sumo. Kewanen. Hah? Kewanen. Adulur kowe. Dulur kae ayo. Mosok kula lek ngerti wayangan niku malah panitia dereng ngabari Mbah Seana sing ngabari. Dadi kejutan. Sesuk aku piye Mas. Endi nek Pucung ngono. Jenengan dugi nggih ngono. Nek diundang dugi ya. Terus dadi paron bayare iki. Dugi iki minangka tamu undangan lho. Ya iso rawuh. Nek jane Pak Anu iki ket mau wis mlebu sak terus lho iki. Ning kok angger metu kok ngono ya. Mergane tok. Ngene terus lho. Mergane tok awasi nang kono. Nang ngono makur ketemu pulpen. Eh. Njeng disukake mriki mawon, Pak. Nggih kok en ketemu. Nggih, Biasane nggih. njuran kok. Nggih. Semangat nggih, Pak. Kudune jenengan nggih. Nggih. Sampun, Matur nuwun, Pak. Matur nuwun saya mawon lan matur nuwun sangat mugi-mugi mangke lancar dumugi saramungipun. Amin. Matur nuwun Ki Dalang. Matur sembah nuwun. Yo cange. Nggih. Nggih sembah nuwun. Dalu saya mawon. Wah, sindene we ya 8 nggih. Nggih, Pak Anung. Wah, iki kok mek. Nggih, beres. Pak niki kok goremik, Pak. Hah?
Nderaken sih Pak Ano. Wah, bajigur iki apa to iki? Iki sapane ya sing kira-kira munggah ning rada. Karepmu aku ora kenal lho. Ora apa-apa, awake dhewe kuwi menghibur. Nggih, menenggo dawuh Mas. Mas Yusuf. Yusuf menika Nggih. menapa malih? Lah napa meleh, Bu? Nderaken Lah sih Pak Ano. pamundutan apa? Malah gemujeng. Iki ya karo iklan kaos. Oh, Iki Oh, nggih. tim streaming jualan kaos Mas Da. anggere jenengan niku ngenehi kula siji kali tatin siji ya. Aku wis Laris, Wis. aku mah urung ya. salah ya. Ya ora sah. Ra ono sing ukuranmu ra ono. Kabeh gedhe semene iki. Nggih napa? Anu kaos menapa? Mas Dan. Yo iklan kaos Mas Da niku lho. Lah sing dawa regane 80 sing cendhek 75 wis pokoke. Nggih, menika mbok pilih ingkang ngersakaken Kaos. kaos menika sing lengan dawa. Nggih. Menika 80.000 80.000. yang lengan pendek. Piro, Mbah? 75. 75. Sing ora nggo lengen 40. Sing tanpa lengan tanpa awak. Terus apa? Mlebu penjara. Kok aneh. Iya. J. Nggih. Napa? Niki sing niki wau, sing wong iki wau. Caping gunung niki wonten kembang rawe wonten, fragmen wonten. Fragmen keri-keri wae, Mbah. Oh ya, tak turu sik. Aku turu dhisik to. Ya niki wau caping gunung. Oh, nggih. Nggih, dipinangkani. Ya. Mulane kuwi sing awal-awal ngene iki di sing Nggih, sing- kendu-kendu sik. Gendho. Di bawani Mbak Tatin ya. Piye to awak karo wis arep Aja mangkat ganggu malah to. ganggu. Nek ganggu kagol ya, Tin. Nek kagol nyatek aku lho. Eh. Mah nyatrek. Gelem wae dicathek. Ora aku. Anggere ra kena untu. Nek simbah ra iso no. Apa? Untumu ora ono. Ayo carane. Carane piye? Ya ora dicatrek. Di Ngopo? Kaya permen. Digael-gael. Nah aku no permen wae kok tak udak nang gelas ajur tak ombe ngono. Iya. Ya. Enggak saben bengi. Apa permen kok di blender iki? kok nek arep maem tak mamahke. Kaya bayi ngene. Sing tak tunggu-tunggu kuwi, Tin. Tak mamahke terus tak dolangi. Mbok rano panganane apa? Ning lendulangke ngono ya. Ya iya. Opo. Ya, Tin. Iya. Saben bengi Nampa job. nyawang konang. Tak gawe rada ringan Tin soalé engko isih pramen barang. Iya. Mengke. Hemat tenaga. Hemat tenaga. Jangan Yo. macang. Yen majang hamongkar cianar kuning Enak. kambang wae waton guna Apa citan? Wih. Sarwi. Katin mantep tenan le Juk.
joget dulur-dulurku kae. Nang ndi ono lho iki. Wah nang ndi ono kae. Ngestokke tenan. Pasukan joget. Pasukan joget seni Iya, budaya. oke. Melu nguri-uri matur nuwun Pak, Mas. Nggih, nggih. Kalau ngenang ngene. Panas udan. Panas udan. Ngapain? Awis tembak. Sapa sing Nganggo nembak? laser. Kaget aku. Mak biar abang taraku atusan. Aku kaya keiseng aku dhisik. Aja nek aja nembake nek pas dodone nggon pas Titin apike ngentitin. kau. Tua-tua enggak ya. Nyelang gaul ya aku. Ha iya. Kau lho apa? Ayo gaul mangan kuwi kok ra ndek untu ya. Haling-haling. Caping. Gunung. Ora ono tekek loreke nek. Ora ono. Tak kira arep tekek loreke. Ora nggone pepundenku. Mbak menawa jenengan udah tekek? Hah? Liyane tekek apa? Ora nggonku cecak. Bebek. Apa? Bebek. Lah nggo koper barang. Iki koper keprak ya. Oh, apike cekli. Wis sing nggawa ngene iki wis ajudan. Monggo. Wangun ya wisen ya. Isine cempala. Wis kaya mafia. Natien. Lara untu. Aku ki wira swara. Iya. Wirak suara. Wira ki tikus Tin. Lah ya. Dalange Semene iki ya pitri mungan. Iya. Natien wadon sarata Eno mane
syukur bisa nyawa tutur desa dadi raja dene bener kene engko digenepi 2 jam. Sakake ya. Syukur bisa nyawa gunung desa Nggih. Cape guthuk men dipinakani. Heeh. Cape guthuk. Cape gunung kok cape. Yo ora iso muni cape gunung, ini cape guthuk. Ayo. aku ndelem Keterucut. Cape gunung. Cape gunung men dipinangkani. Nggih, menika saking Pak Blangkon wau. Nggih. Saking sederek mriki pundi nika Cina Mati ugi. Nggih. Ya iki sing anu badhe nyumbang lagu menika Wonten. dipun aturi tindak dateng panggung wonten. Sinten, Mas? Pak Suginar, ya saking warga Solawat Palu Pilaras. Oh, nggih. Ditimbali dateng gunung Mas. Bapak. Wilujeng dalu, Mas. Sugeng dalu Mas Dan. Wah, nggih, matur. Monggo Pak Mas Dewi. Samane mantakon kok kenal kok Mas Dan iki saka ngendi ngoten to? Jenengan kok Mas Danus keng pundi? Lah iki tangga kali kula niku ning ngrika mboten kenal kula. Lah napa nggih? Ngrika kan omah ngisor dalan kula liwat
Kowe arek nyandi mak ngono. Lah tek kowe Kok arek nyemblung sigar nuweh aku ya ngono. Dek mboro mampir tak indil-indil sana dek ngombe nuweh. obong-obong congor. Sugeng dalu Mas Dang. Nggih wilujeng dalu Pak Sugeng. Kula asli saking Cawas. Mun nggih. Cawas. Kula riyen cilik teng Cawas kok ya wajan wis ora. Kula awarat mendi dawuh dhateng jenenganipun Kiraka Mas Siwu. Oh nggih. Juragane Deruk. Oh nggih. Aslinipun kula dipun sesaya nang supados nyekar. Nggih. Bantu. Ning biasane nek bantu atau nyumbang lagu biasane diceluk dalang emang. Nggih. Dalang. Abang-abang limo. Anjing. Wah, lah kok ngono. Iki memang enten niki sitak. Kula nggih sangu. Lah kok manjaluk ki? Lho, iki kenyataan lho iki agi ana iki lho, Mbak. Pak, menika sami-sami sambatan nggih, Pak. Niku panjenengan nyumbang lagu, mboten malah ngebot-boti kula. Dono swanten pun ngoten. Nggih, monggo Pak, Nggih. ngapunten. Kapurih matur dhateng sapa panjenengan sami nuwun sewu mboten nungkak krami. Nggih. Nggih, ateges nungkak krami keranten adrenging Pak Siwuh. Oh, Pak Siwo. Badhe nyuwun kawelasan menika pepak tenan, ora sembarangan gajah. Nggih. Jon delelek-delelek nek iso niki rong dina rong bengi nek umpamane murah sok taun keri. Nggih. Ngoten niku critane Klesik ngoten niku. Oh, nggih. Rong dina rong bengi wayangan. Nggih. Wah ning Mas Yusuf benjang pun nampi ya? Oh, Nggih. Nggih, nampi wewean. lah menika adrengipun Pak Siwuh jane kula ki pun sepuh. Nggih. Kula penggerak kesenian Palu Pilaras. Oh, nggih. Anggere tok-tok loro malah tili sak kanca. Kula setiap minggu ngilen wonten Pucung. Pramila menika kagem menapa kagem bangkitaken Pucung. Nggih. Budaya jangan sampai punah dan Amin. cukup sekian. Pramila kados kula namung sak kamat-kamat sak Nggih. saged-saged kula. Nggih. Kados mekaten mugi-mugi dadosno awet saking daya saged kula ngadeg biasane kula keraten ngadeg kula lena toket sore. Jane kula mboten ajeng mangkat wong Klaten mriki. Ning kok wis Pak Siwu kok bapene nganti panas ra meneng. Lah, oh tak kira jebul HP. Panas lah ora ana sinyale diputer. Goleki sinyal. Kula badhe nderek Tono numpang Nggih. nyumbang gending menika Sinompari Jotha Wah, nggih. larasipun Slendro amung kemawon Pak Siwuh ngendikaken persinawak dhewe. Oh nggih. Penabuhipun monggo nyembangkaken nyuwunipun mangke Sinompari Jotha Slendro larasipun lajeng pun dawuhaken giyak gayeng lajeng rujak jeruk versi solawat. Oh, Pramila nggih. kula Oh, nyuwun nggih. badhe nyuwun bantuanipun panjenenganipun Kiraka Mas Longgar kalian Pak Tukul Purnomo kalian Pak Mujiman kasuwun bonceng wonten panggung keranten bayaripun benten. Nggih. Ben gayeng, nggih. Monggo tidak. Monggo, dateng panggung, sedaya Pak. minggah, Nggih. monggo. Wampun sedaya Awake lah dhewe medun ya. baik. Monggo. Monggo, Bapak. Keranten ngengi wekdal mungkin Monggo. ngangi kathah ingkang baru paraturaken lajeng kemawon Nggih, jenenganipun lajengan. Laras Slendro. Nggih. Monggo, Pak. Namenano semonten Agemik. anggap lenggah Ah, kemawon. Mendhet piyambak-piyambak ngono. Heeh, kayak engko terbangan. Iya. Ing sasira Wah, jos. pingul awal
Gradul-gradul Mas Dalang. Wah, jos niki wah. Tulung dionceki niku critane pripun? Napa nih? Niki wau gambatanipun. Lah kurang midang, kurang midang. Rada alon mawon Mas, monggo cakepanipun dipun waos kelanten menika nggih runah nunuh. Nggih. Wonten tanggal kalih niki wau Mas. Taunipun berarti dilarang gandrung toh? Dilarang. Karena niki jelas nungkak krami Islami. Nggih. Oh nggih. Yaman Makkah pun kita mempunyai sakarosipun
nuwun nggih. Nggih sampun matur sembah nuwun Nggih. awit paringipun wekdal panjenenganipun Masda. Nggih. Kula namung paring donga pangestu lan mugi-mugi panjenengan inginipun manggung wonten ing wewengkon Nuswantara sageta kagem patuladan ing dalang maestro ingkang saklajengipun. Amin. Nggih, matur sembah nuwun awit pandonganipun lan matur sembah nuwun awit sampun kersa dana semanten wonten ing pagelaran dalu punika. Nggih, kula niki awan-awan nderek gladi wanuh kula niki tesih belajaran kirang dereng enten apa-apane menawi kalih dalang-dalang senior sanesipun. Nggih, monggo, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Monggo. Ngatos-atos menawi nggih. Nggih, dalane rumpil. Nah iki ngene Mbah Seana. Pripun? Panjenengan lenggah. Mbak Tatin jumeneng. Nah iki men minangkani pamundutan. Jadi men Mbak Tatin mengko dikancani karo kanca-kanca saka Waranggana ngoten. Iya. Lah niki kok kon lungguh iki piye? Ngadeg kon linggo, mbanyan linggo tok lingguwi. Ayo. Ayo Mbak Tatin ki men yo minangkani Pak Siana pamundutan. duduk. Heeh. Oh iya. Ben kowe iki ketok sumunar nek ketok ijan piye ngono lho. Ayo Tetep cantik. Ayo percaya aku, Tik. para penonton iki sing nyawang mrene kabeh, yo nyawang nonton obyek besar. Obyek besar endi? Yo Yang besar mana? sing endi to kae kira-kira ya? Ayo sing cetha. Ya wis iki ana pamundutan gubuk asmara kala wau. Oh, nggih. Kalih kembang rawe sing pundi sing arep dipilih mengko men di Nggih, apa Pak dipilih. Haji Diwa nggih nyuwun apa? Lali janjine. Oh iya. Kalian. Nggih. Ingkang pundi kalian sinten monggo? Kalih Dik Mega ben dikancani. Oh, Ya. nggih, Ya monggo. Mas, sepoti Mas sing slendro Mas. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Mbak Tatin, wilujeng dalu Mas Nggih. Dan. Nggih. Sekedap, nyuwun atur sekedap. Mbak. Nggih, pripun, Mbah? Menika wonten pengumuman. Tolong dipindah mobil putih. Putih nggih ampun Abang, nggih. Nggih. Putih nggih. AA 1884. Mas Moko, mobile Mas Moko. Heeh. Merah. Brick. Brio. Brio. Ayo Oh, lah. brik-brik. Sama cona. Iki ana jentrite. Merah. AD 9452 452 YT. Gitu. No. Arep Gone pesinggene kalian Nggone Mbak Ramite. Niken karo nggone Pak Moko. Kabeh nang kene arep ngelih kepiye? Lah nggih pripun? Dadine sing ajeng medal ngentosi tekan sesuk-esuk. Yo ras, sok mben. Sampeyan. Nggih. Nggih, menika kagunganipun para wiyaga kalian sinden. Nenggo sebentar nggih, radi sabar. Kantenan iki tesih wonten panggung niki kan ben dodina. Kok arek ganti kathok sik kok. Heeh, nggih wilujeng dalu ugi Dik Mega lho alus ngene iki ora kaya Mbak Tatin dalu galake ra Apa sebuah. ya watake wong iki dhewe-dhewe kok dipadake. Oh iki sampean iki ya nek karo aku kok sia-sia ngono kuwi. Salah emang urung sida apa-apa kok iringane wis mentok-mentok, gundul-gundul. Lah iki mau ora kok. Iki mau kan aku ya apik, toh. Tetep wae galak karo aku sampean. Masalahnya kok ya aku tergantung musuhnya. Jajal nek aku karo Mbak Mega Eh. ya tetep halus ya Mbak Mega ya. Mbak. Aku ki harus sampean ki ya wis halus. Sampean aku halus lho harus Ya sampean. jahal, halus iso ora ayo baleni ket saiki halus. Lah wegah. Lah piye? Lah wis lali kok. Mbak Mega, Nggih, pripun? mboten Mbak kesel Tatin? napa? Nggih, ngeten niki alhamdulillah mboten bobrok. Mau bar lomba karawitan putri nggih. Alhamdulillah leres. Gunung Kidul juara 2. Juara 2 Gunung Kidul, juara 1 Bantul. Bantul. Wah, luar biasa Luar Bantul. biasa. Iya, terus Mung suwe koncoan sor laras. Iya, musuhe Saras. Nggih. Gleleng banget iki. Oh iya. Nggih. Monggo ajeng nembang napa menika? Nggih, mau nggih wonten pamundutan saking Ibu Kantin kula SMP Negeri 1 Ponjong. Oh nggih. Sok gratisi aku
Iki Mbak Mega iki ya selain nyinden ya wingi nari bareng ketemu nang Monumen 1 Maret ya. Nggih, Mbak. Jatril. Jebulane nek nang Jawa ya pangling aku kok kaya anu. Nganu apa Mbak, ora? Endi to Mbak Tatin? Kasih, Kae lho nok, endi to kae. Lah kok malah beda ki? Beda piye kok saya galak. Kaya gupala ngono. Ya ora. Ora. Aku tetap cantik lah. Tadi kan pakai gelungan sama enggak tetap cantik kan. Iya. Leng gelung. Ngapa ta? Ora apa-apa. Wis sampean sare bae nang kono wis. Bubukan kene. Ya. Monggo nyul lagu napa Bu Katin? Oh, niku wau lali janjine Mbak sami kalian. Oh, berarti meniku mawon napa pripun? Heeh. Ning nganggo Nggih, bawa men napa-napa. rasane iki ya Oh, nggih. komplit lah ono ngono. Iya. Niku sing gender anyar meneh. Mas Hayu. Siapa namanya? Mas Hayu. Hayu. Mas Hayu. Heeh. Hayu, Mas Hayu. Lanang apa Hayu wedok? dipinangani. Ya lanang kok. Lanang apa wedok? Ya buktekke. Hah? Mas nek nentengnya sing seru ya. Oh. Ayo Mbak Mega dulu. Apa Mbak? Sabar tok ah. Seorang ketake ngono kuwi gak bandem. Lah iki ki lho dogok les wis. Posik iki kupingnya lagi ngrungokke nada gamelan ya, sabar ya. Ya. Dino minggu kang dak anti Tatan kengken. Nek sing nembang Mega kok dalange madepe rene ya. Ayo aku arep ndelok, ora ndelok sampean aku ki. Aku ora ndelok Mega. Nek mau aku sing nembang kok madepe debok, terus Yo. saiki ganti Eh. Mega sing nembang kok madepe rene. Aku madhep rono ki mergo angger sampean nembang terus tok galaki. Ora, tekne paling tegangane dadi pira mau? 220. Dadi madepe rene. Aku ki asine alus sampean wae sing galak. Aku ki bisa alus bisa. Alusnya ya meng formalitas aslinya galak. Iya ta? Ora ngerti kok ngomong. Aslinya kaya buta kodhok butak. Ora ya, iki sing ngendangi ngerti asliku, kae sing ngedram ya ngerti, kae sing demung ya ngerti ya. Ngerti kabeh. Wis nyatake dhewe jare. Aku kalem to, Mas. Ya. Kalem-kalem beringas. Oh, ngawur. Sapa sing muni mau? Oh, ayo Mbak Mega rasa dirungokke. Anane pi jarsa maya Ora dalang kok galak. Aku tergantung ke dalange lho, aku mbiyen suwargi Pak Senowe tetep galak apa meneh. Lah iya, apa meneh saiki? Lah ya mulane. Wong cilik tak ngono. Nek aku cek tepo-tepo. Sampean aja ngomongke aja ngelokke cilik lho. Lah ngapa? Oh cilik iso. Cilik iso gawe cah cilik. Ya ora le ngono. Lah kok ajakan dudut keris barange ngapa? Tak benake iki lho tak nggo lende-lende men ora. gayane ra umum. Oh ya. Pacarmu ta? Heeh. Dalange ra Ditakoni trimo. sapa? Langsung muni hoo. Kono ora gelem ngakoni ya.
Angger diwek wong Lenang P, chef. Oke, Mas. SMP iki rasa pacaran sik sing do sekolah sing pinter sik, ya. Nggih, pacaran ki mengge sampingan ngoten lho. Oh, tinggo semangat ngono. Iki mbelani aku. Iya, anggere aja kebablasan ya. Iki mbelani aku. Nek padane arek ciuman nganggo HP wae aja langsung. Hae, aku tahu wis ngono kuwi dikonangi kaya wong kentir ngono. Durung entuk, iso nek wis nikah wi entuk ya. Malah kisinan dhewe aku. Kaya wong kentir ngono ya jare. Nah, aku dhisik ngeguyu plankton nggon SpongeBob, oh bojo kok komputer. Saiki aku nyatake dhewe. Bojomu komputer ta? Ora ngono kan mengisone lewat HP to. Ya ora apa-apa, ngono iki menjaga ben tidak terjadi hal-hal yang diinginkan. Ya wis gek bawa wae. Ra gelem. Pinter golek alasan ngandar-andar angen duka Ganti Mbak Tatin genti kon bawa. Alah gari-gari dhewe kek aku. Eh. Mau sisan weh. Aku ora sampean kudu sampean. Mas Kimpul paske ya, Mas. Gong ki ukurane kudu gedhe. Ra ono sing cilik. Lah ya ora ono makane sampean, aku sing tak pilih sampean. Putre do jagur aku kabeh ya. Baik. Kok ya. Aku iya. Aku wis ora percaya. Janjane kowe ning
karaktere dhewe-dhewe. Jadi sinden ku ono sing karaktere suarane halus, ono sing larasane cetha, ono sing nek sampean iki karaktere nembang kuwi galak apa meneh omongan. Ya ora apa-apa kuwi berarti wis menjadi ciri khas gue. Lah ya mulane aku lak meng ngomong. Ngomong ya ento. Ya delok-delok wong ki nek sampean galak iki wong sing pancen ndablek tenan. Saiki aku ora ndablek kok sampean. Lah ngapa? Wedi apa? Ya ora le ngono. Lah piye? Ya jenenge nek dalang itu harus menerima semua karakter dari apa jenenge pelawak maupun sinden yang berhadapan dengan you. Kan ini wataknya sendiri, ini juga sendiri, saya juga sendiri. Lah iya, nek Kamu harus bisa dong. bukan soal kuwi, aku wis nampa kuwi. Lek sampean kebangetan ngelokne aku lho. Kalau ki apa ta aku? Lah bocah cilik medhikil. Lah cilik ora? Heeh. Ngono kok. Ning aku ora trimo arep kuwi kenyataan. Lah terima piye arek gelut apa piye? Lah ya ora masalah. Ayo. Ya, kowe isar panduar. Isar panduar. Mbak, nek Ayo. kalian dalang niku arek eleke kaya ngene iki. Lha nek niki bagus kaya Irus, anu elek kaya ngene kudu diajeni, Mbak. Oh diajeni, lha ngajeni piye? Oh carane ngono kuwi. Iki mbelani aku. Diajeni Mas. So, Gak omah. duh nyuwek barang. Laklap. Oh, carane ngajeni. Nek iki mbelani aku. Belane ya kang pacarmu kok. Lah ora. Ya ora ngono nek nang panggung. Ya mboten kan jenengan Tante Siwa pun gadah simbah uyut. Tante Siwa maksud lo. Tante Siwa iki Mbok De ngono wae. Mbok De pun gadah tante simbah uyut. Gek niki lak sakake to, Mbak. Heeh, saiki terus dikon kon ngemiki piye? Lah mangke Mbah Uyut nggih saknake niku. Gak. Mega. Arep Mbelani aku. Mbelani aku digalaki kuwi. Lah nggih. Ya ngopo ning kono wae? Ning kene, engko kene. Enggak. Ono PN. Aku wis duwe sing luwih cilik. Mung gawe kene kowe aja cerak-cerak kuwi. Lah kenapa ta? Ha kuwi wong bermasalah karo aku ya. Ya wis disekat ngene, sekat skret. Mesakne Siwa. Apa sih? Cilik ngene tekan. Sepiro nadane? Aja ditindingi, aja ditindingi, aja ditindingi. Sakmene ya aku Tak gak boikot ora entuk nggawa genter. Iki jatahe sama ta aku. Nggih. Sampean wis. Sak karemu waton mlebu luweh ra luweh. Ah wis kaya ngono. Kek kuku sing dupa kemulan. Arek kemulan. Kumelon. Oh. Kemelon. Janjane kowe ning kudu kresek. Endi bayare lak wis ngewangi kowe to? Endi? Apa? Aku lak wis ngewangi kowe. Iya nya. Oh, terangane iki nek ngewangi ngono dikeki dhuwit. Dikeki ya, nyoba bali rono kudu kresek. Lah, iki apa iki? Ora ono tutupan ngene iki aja ndelok kuwi. Lah aku lak wis ngewangi. Salaman se. Wah. Mbok yo ngono. Tenanan lho iki ora. Nggih, matur suwun. Heeh, matur nuwun. Iya. Kur dikeki 50 wae kok le. Wah, pengen ngono. Aku sik duwe akeh ya, Mbak ya. Nang kono mau ana 1 juta. Ning urung komplit. Makane Rene njaluk komplite wis ngono wae. Ning Mbak menawa berdoa semoga mendapatkan yang saya inginkan. Lho. Ayo madhep. Wis ngono kuwi kok apa kuwi iki dalang. Piye to kok mah madhep rene? Balik. Iya, heeh Mbak Sono.
wis wayahe berdiri, Mbah. Ayo. Ya nangene to risi e. Nangene. Mbok ya ngono. Ngene risi ya, Tin. Lah ning ngisor mosok ya ora di ngono lah saya medhun. Lah makane diunggahke. Kok le nyeluki klewoh. Pelah. Basar ngadeg kok pelah ngono lho. Ayo niki kaya kayu. Lah nek ngadeg ketok cilik, mbasan turu ketok gedhe. Kewalik niku asine kan nek turu ngono ketok cilik, mbasan dideke ketok gedhe donge. Ning wong iki kewalik. Piye kewalik piye? Ning ngisor morak ketok gedhe to, mbasan ngadeg pelah ngono Ah cilik pelok kae engko anggere digip rak yo. Nek digip terus ngapa? Ya ben mari le kesleo. Yuk jejeg. Iya. Ya niki nek jak omongan kok ngono ki ora apik. Sim, menika sampun napa malih? Iki fragmene sumintene dan mau dereng dipinangkani. Fragmen barang. Wah nganggo wis. Ha iki wis lunas ya. Padha obah-obah wae. Ya ora apa sing penting kabeh do seneng nggih. Nggih. Aja do gelut lho ya. Jodho gelut. So. Kok nek nang omah gelut ya. Ora palak sentrik lho. Kaya karo anake. Heeh, fragmen suminten edan. Ya ditutuk-tutuk. Kotok. Nuwun para miyarsa. Wah gek disiarke to. Tuwes to nilai tak buka. Wis kono. Wis ora sida siarke wis. Gek disiarke. Nuwun para miyarsa. Nek apa kok nuwun? Ayo cekap semanten wassalamualaikum. Nggih matur nuwun. Ayo. Piye ki? Iki wis. Lah yo sampean kek. Iki dalange ketoprak rasip iki. Lah aku kan yo kudu basic dalang ketoprak ya wis. Sin Mas. Apa? Wis tuwa elek. Ngopo e? Wis tenanan aku wis tenanan lho. Ya engko sik urung-urung tenis. Lah ya ora gendang dimulai yo. Bang, ngono kae. Ya push up sik. Hah? Push up. Aku mah nek mengkurep Lah ngapa? aku set up ae. Piye nek set Nek up? set up ki mlumah. Nek Oh. push up. Dengkeng. Dengkang kira kene. Ah iya. Wis dimulai serius. Iya. Iki dapak walus. Sakaremu, sak metumu. Ya. Sak metumu. Ayo sak kuwate kok. Den Mas Brata. Ki ora ana wong kok kono swara ki demit ngendi ya? Den Semene Mas, gedene. panjenengan menika mboten sumurep kalian kula menapa? Oh. Oh. Makne dole. Den Mas, Apa? panjenengan kula antu-antu kawit wau lho, kok mboten rawuh-rawuh. Kowe iki sapa to? Kok urung-urung Panjenengan lali kalian kula? Aku ora teges lali nanging aku pancen durung tepung karo kowe. Perkenalkan. Wah. Kok Sapa jan- le muni gatot? tidak. Oh, ditot. Nami kula salaman. Su. Tilokke. Engko dadi loro. Rapo? Lah nek nirokke wis cobanen. Su. Su. Bah, intonasine aja ngono, aja langsung entek. Kepiye to? Su. Cek koma. Su. Su. Kuwi Kuwi intonasine titik. wis titik. Su. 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 Min. Min. No. Ya. Sumina. Nami kula Suminten. Oh, dadi sing jenenge Suminten ki kowe to? Injih. Oh, makne dole. Panjenengan menika ajeng kula apa jenenge? Mbok. Kandhani. Apa ta nek dikandhani iki apa jenenge? Ya kowe kuwi, Bang.
Iki ngene ya. Sejatosipun kok sik rasa omong meneng. Oh ya aku tak meneng. Sejatosipun kok Ya? sing dimatke iki raine kok ngendi-ngendi? Lah raine ngendi-ngendi kok Yohan? Iki dalange kok melu-melu ki. Yo dalang ketoprak iki menang Sutradara madhepe rono. Ya. Apa ta apa? Kula menika sejatosipun tresna kalian panjenengan Loden Mas. Panjenengan masuk angin apa? Ora ana wong nginjen kok mutah. Aku ki ngeprekne iki lho Mas Jan wis. Aja kaya ngono ya, Tan. Lah terus? Kaya ngene wae. Aku kuwi jengkar saka Kadipaten Trenggalek kuwi mergo aku arep didhawuhke karo kowe ning Trenggalek Jawa Timur. Mula sapa kowe? Oe tralalalala. Kok malah kaya cakil? Mula aku ditundung Kanjeng Rama nganti gedarang-gedarang. Ora usah kakean guneman. Wah, lah ora omong. Iki anane mung hoo, iya dan oke. Ya wis nek ngono aku gelem wae. Ya ya. Heeh, ya. Ya wis Iki dadi anu Pak Dalang aku entuk melu gelem ora ta iki jan. Wah yo wis, lah yo sakarepe sampean aku main entuk melu-melu. ngono. Kok njo sakarepmu ki kepiye? Aku kon marep rene wis ora ndelok-ndelok. Aja ya. aku gelem. Ya aku ya ora gelem. Ya ya. Nang ndi? Makan. Aja kaya ngono. Bubuk. Aku kuwi wis Panjenengan nak capek to kula pijeti, terus kula elus-elus, pakai kajengan panjenengan bubuk. Nek jenengan wis bubuk tak keloni. Malah guyu. Ndang. aku padu tenan ki kok mule. Lah piye to? Ah bojoku nginceng wae. Iki aku golek nafkah. Ora sing dadak gagas bojone sing nang omah. Aku ya duwe bojone ora tak gagas. Oke? Oh ngono to. Adanya di sini cuma aku dan kamu. Oh gitu. Aku sayang sama kamu. I love you. I love you too. Ayo, kita married. Tuh kidul. Piye ta? Dan Mas. Aja ya. Aja. Eling ya Den ya. Enggak. Kowe ki wanita putrane Warok. Iki mbok ra kaya ngene ngisini-sini to. Kudune sing ngisini-sini iki mentrok lho. Iki main rock tau tak sepoti. Kono kok arep radio nekke, enggak iki ngaku. Aja ya. Aku wis ndek pacangan dhewe, cempluk warsiah. Ora peduli. Lho, kok- Anane aku mung tresno karo jenengan. Atiku. Atimu, atiku, atimu, atiku, atimu dadi siji. Kok nggonku ra tekan-tekan ya. Lah piye, mbok ditekanke? Tok tak wales. Entuk monggo. Yes. Pengen. Yo, Sing delok bojone, sing delok. wis meneng wae to. Ya. Yen ngono. Piye ta? Kemunggahan yo. Purun nggih Den Mas. Ora, aku ora gelem. Kok purun? Tidak. Ibarat panganan aku cicipono dhisik. Oh. Mau ya? Ya sadurunge cipe aku tak mimik sik. Oh boleh, silakan. Mau yang mana? Waduh, Apa? bandule gede banget. Ora ya, iki cilik biasanya luwih gede. Wah, bros kuwi lho Mas, ora angel. Aku ora angel. Ya iki nang tangga dhewe bojoku nginceng. Aja ya. Mas ditindengke Mas. Kowe areng ngopo? Arep cincing? Cincing jenengan sing delok. Lah kowe mau mbok dicincingke Mas. Rina wangi Duh. dadi ati. Eling ya, aja kaya ngono to. Piye to? Aku wis eling lho Den Mas. Kabelku wis bundet. Mengko tak luruske ndi to kabele sing Bengi-bengi ora. jarene kabele bundet tak benake to. Eling ya ten kowe iki sak jenenge wanita mbok aja kaya ngono.
Terus ngopo nek wanita? Wanita wi anane jodoh karo priya. Dadi nang kene anane wanita karo priya, ya ayo jejedoan. Ngono. Cacakamu kuwi ora bener. Tanpa tanpa uwak deh. Lah ya kesetrum dadi uwek. Mendra kayung yun. Aduh. Ngapa ta? Kok dredeg? Nahan mic sing siji. Loh, sing siji ndi? Ketok emang dhewe siji lho. Lah sing Lagi lho. siji ndi? Iki lho. Iki. Ndi? Iki mekku. Mekmu ndi mekmu? Aku mbok ijolan mie. Ya mah menamu ana kabele ndak marahi. Aja kaya ngono to. Wah, aku Eling, seneng. eling. Eling ya. Eling. Biyen kowe dodo sego kucing. Ada Mas. Dek. Terus ayo, aku digandrong cepet. Aja kaya ngono to. Lah, Aku ki asam urat. Ora ono ya Subroto. Den Mas. Apa? Asam urat kena sikile. Nek liyane ra ora to? Liyane Hmm? liyane sok kram. Terus ya ora apa-apa sepenting jenengan gelem sik karo aku ya. Ya wis saiki ngono. Yen nyoto suaramu kuwi iso mlebu ning atiku tak tampa. Ya iki lak Yen kembali. ora nganti iso mlebu ning atiku aku sing mlebu ning nggonmu ya. Aku gelem banget. Aku gemang. Bojoku kalau melilik. Alah ngrasa ngamatke bojone Iya, to. iya, iya. Maaf ya, Ma. Tekan ngendi ora? Sak karepku ya. Ora apa-apa wong edan kok. Kayung yun. Apa to ana apa nih to? Kaya ngantuk Marang. Arep bobok. Ya ya. Ya. Ayo. Lumayan lah. Lumayan piye? Aja kaya ngono to. Aku ki tak rewangi tak Hei, dolen ora?